Bismillahirrahmanirrahim. Wasalisu taikang kaping 3 iku annal awarida sedune pira-pira perkara kang anyar teka. Nek manyani ngono biasane. Maksudnya adalah sesuatu yang datang kemudian. Utawa nek basa Inggris iku encounter utawa exposure. Ya. Kuwi nganti tekan iki akeh santri-santri sing isih nganggep sinau basa-basa liyane basa Arab iku ora perlu. Ya bener. Basa Arab iku wae butuhe mok dienggo maca kitab tok iki. Ya. Biyen niku ono seminar tentang pengajaran bahasa Arab di pesantren-pesantren. Pembicaranya Dr. Nurholis Majid almarhum. Dr. Nurholis Majid pada waktu itu melontarkan kritik tentang cara pengajaran bahasa Arab di pesantren-pesantren. Beliau mengatakan ini pasti ada sesuatu yang keliru dalam metode pengajaran ini, karena santri-santri itu bertahun-tahun belajar bahasa Arab di pesantren, tetapi tetap saja tidak sampai pada keterampilan untuk berbicara dalam bahasa Arab. Bisa baca kitab tapi tidak bisa bicara dalam bahasa Arab. Ini pasti ada yang keliru. Sono Kiai Badri Mas Duki Probolinggo interupsi Pak Dr. Andes. Oleh ngundang Pak Dr. Andes. Probolinggo Kiai Badri. Santri-santri itu belajar bahasa Arab di pesantren itu supaya bisa memahami kitab-kitabnya para ulama terdahulu seperti Imam Syafi'i dan lain-lain. Bukan untuk bisa ngomong Arab. Lah buat apa ngomong Arab wong tetangganya Jawa semua, jadi mending ngono dhewe. Tidak merasa perlu. Tapi sekarang ini kita masuk pada era di mana kita butuh berkomunikasi dengan orang Arab, butuh berkomunikasi dengan bangsa-bangsa lain. Karena ini adalah saatnya ketika peradaban umat manusia ini dituntut untuk saling berdialog satu sama lain secara intens, secara mendalam untuk menemukan tata dunia baru, menemukan format tata dunia baru, termasuk agama-agama. Ya, maka penting bisa berkomunikasi dengan bahasa Arab supaya bisa berkomunikasi dengan bangsa-bangsa Arab, dan penting juga bisa berkomunikasi dalam bahasa lain seperti bahasa Inggris sebagai bahasa yang paling banyak digunakan di seluruh dunia. Ya.
Menurut aku itu fardu kifayah, Ustaz. Fardu kifayah. Ada banyak hal tentang NU misalnya yang ingin diketahui oleh dunia. Tapi karena kita kekurangan orang yang mampu menjelaskan tentang NU ini, sehingga ya tidak segera keunggulan NU ini bisa sungguh-sungguh dipahami oleh masyarakat internasional. Padahal ada banyak hal dari NU yang bisa menjadi inspirasi dari jalan keluar kemelut dunia hari ini. Mergo sing iso itu cara Inggris iku nyaris mau aku dhewean ya akhirnya tombok boyo aku wirawiri dhewean rono rene. Ini. Jadi awarid itu sesuatu yang datang di tengah perjalanan, sesuatu yang kita temui di tengah perjalanan itu awarid. Sesuatu yang datang menerpa. Itu awarid. Lahu annal awarid dastune pira-pira arid, pira-pira perkara kang anyar teka lahu maring ati iku aksarul akeh. Ya. Fa innal khawatira mung sedune pira-pira krentek lahu keduwe ati iku kasihami kaya panah. La tazalu kang ora gising-gisir apa panah iku takok tumiba apa panah bi ing dalem ati. Wa kal matori lan kaya udan. La tazalu kang ora gingsir-gingsir apa udan ku tamturu ngudani. Menghujani, ora kok ngudani terus diblejeti ngono ora. Menghujani apa udan alaihi ngatasi ati lailan ing dalem wengi naharun lan rino. Wala tangkoti ulan ora pegot apa khawatir. Wala anta lan ora utawi sira iku takdiru. Kongang sira mampu sira alaman iha ing ngatasi nolak khawatir. Fatamtani amangka sehingga kecegah sapa sira. Bahwa khawatir ya, hal-hal yang menerpa hati. Hal-hal yang menerpa hati itu banyak sekali karena khawatir, dorongan-dorongan itu terus-menerus datang. Pikiran-pikiran ya, itu terus-menerus datang seperti anak panah yang tidak henti-hentinya menghujani ya. Yang tidak henti-hentinya menyerang hati, seperti hujan yang tidak henti-hentinya menghujani hati itu siang dan malam dan tidak putus-putus. Sedangkan kamu tidak mungkin bisa menolaknya. Tidak ada tameng untuk menolak segala hal yang datang itu. Ya. Walaisa lan ora ana apa ati ku bimanzilatil aini kelawan kedudukan yang meripat allati bainal bainal jafanaini ngono kudune kang iku tetep ing dalem antarane apa telapukane apa kelopak kang tetep ing dalem kelopak loro, kelopak mata itu. Tugumidu ngremake sira fatastarihu mongko ngaso sira autakunu to ana sira fi maudhi'in khalin dalam panggonan kang sepi aulailin ing utawa bengi muslimin kang peteng dedet. Fatakri mau kecukupan sira ru'yataha ing peningale mripat. Hati itu tidak seperti mata. Kalau mata itu ada di antara dua kelopak mata.
Yang kalau kamu tutup kelopak itu, kamu tidak perlu melihat apa-apa. Atau kalau kamu di tempat yang sepi, yang tidak ada yang bisa dilihat, atau di malam yang gelap gulita, ya kamu tidak perlu melihat apa-apa, sehingga matamu bisa beristirahat. Ya, kelopak mata. Nah, ini punya kelopak mata. Sing ora duwe kelopak mata iku iwak. Mulane iwak iku ora iso merem. Kita punya kelopak mata. Jadi kelopak mata itu melindungi mata dari melihat dari apa yang bisa dilihat oleh mata. Ya. None kowe nek wedi ana gendruwo wedi kan merem supaya ndak bisa melihat. Ya. Au kal lisan utawa kaya lisan lati, lisan niku ilat, lati yang dipakai untuk bicara. Alladzi huwa kang utawi lisan iku min warail hajibaini saking burine aling-aling loro yaiku al asnani pira-pira untu wasyafataini lambe loro. Lidah itu juga terlindung oleh dua pelindung yaitu gigi dan bibir. Ya. Wa anta halu ta'sira iku al qadiru wong kang kuwasa alaman ihi ngatasé nyegah lisan wa taskinihi lan gawe meneng lisan. Ya. Kalau lisan kamu itu terlindung oleh gigi dan bibir dan kamu bisa mencegah supaya lisan tidak bicara. Ya, kowe geget untumu geget ngene angel ngomong. Ya. Terus cangkemmu mingkem. Marah ngomong apa cangkem mingkem ora iso. Lisan akan terpenjara. Dan kamu bisa mencegah lisanmu berbicara itu bisa. Balil qalbu balik utawi ati iku gorodun sasaran lil khawatiri kedue pira-pira krentek latak diru kang ora kongang sira alaman iha ing ngatasé nolak khawatir wa tahaffuzi lan ing ngatasé njaga anha saking khawatir bikhalin lawan babar pisan. Sedangkan hati itu menjadi sasaran dari macam-macam dorongan, macam-macam pikiran yang kamu tidak bisa menolaknya, tidak bisa melindungi hatimu dari macam-macam pikiran itu sama sekali. Waya utawi khawatir iku latang qati'u ora pegot apa khawatir angka saking sira biwaktin kelawan siji wektu. Sedangkan pikiran-pikiran tidak henti-hentinya, tidak pernah berhenti sama sekali datang kepadamu. Nah, summan nafsu, sementara itu summan nafsu nuli utahe nafsu iku syari'atun bersegera irat tibaiha maring nuruti khawatir. Dengan nafsu itu cenderung untuk tergesa-gesa menuruti pikiran-pikiran itu. Wal imtina'u hale utawi kecegahan dalika sing mengkono-kono khawatir iku fi majhudi taqati ing dalem kesungguhane kemampuan iku amrun sadidun ya. Wal imtina'u utawi kecegahan dalika sing mengkono-kono tekane khawatir fi majhudi taqati ing dalem kesungguhane kemampuan iku amrun sadidun perkara kang abot. Mengerahkan kemampuan untuk bisa terjaga dari serangan khawatir itu sesuatu yang berat sekali. Wa mihnatun azimatun lan coba kan gede, cobaan yang besar. Rabi utai kang kaping 4 iku anna ila jahu setuhune nambani ati iku asirun angel idhua krana tae ati ku ghaibun gaib ora ketok angka saing sira. Ati tidak bisa kamu lihat. Ora kaya gudik gampang ketok. Ati itu tidak bisa dilihat, tidak kamu lihat. Gimana cara mengobatinya? Fala takadu mongko ora parek-parek sira ku tas uru ngrasa sira
hatta tadubba sehingga gremet fihi ing dalam ati apa afatun pancabaya wa tahdusulan lan anyar teko lahu kedue ati apa halatun tingkah. Sehingga hampir-hampir kamu tidak merasa ada sesuatu yang salah dengan hatimu sampai tiba-tiba ada bahaya yang menggerumut di dalamnya. Ada satu keadaan buruk yang terjadi dalam hatimu itu. Fatah taja mongko yento butuhake sira ila antabhasa marang yento niti-niti sira anzalika sing mengkono-mengkono afat atammal bahsi kelawan luwih sampurnane niti-niti bitul judi kelawan suwene usaha bedakikin nazari lan lembute penyawang wa kasratir riyadati lan akeh tirakat. Ya, maka engkau membutuhkan untuk meneliti hatimu dengan sungguh-sungguh dengan penelitian yang sempurna. Ya. Dengan upaya yang lama, usaha kesungguhan yang lama, dengan pandangan yang teliti, ya, dan tirakat yang banyak tirakat. Wal khamisu ta kang kaping 5 iku annal afatis tune pira-pira panca baya ilahi maring ati ku asra luwih cepet. Bahwa mengkau utawi ati ilal inqilabi maring malik iku akrabu luwih parek. Falaqad qila mongko yekti teman-teman wis den ngendikake apa innal qalba stune ati ku asra'u cepet luwih cepet apane inqilaban malike minal qidri ya tinimbang ya molak malike minal qidri tinimbang kendil fi golayaniha ing dalam umupe kendil. Ya, macam-macam bahaya itu datang kepada hati secara lebih cepat. Karena hati itu mudah berubah-ubah. Mudah berubah-ubah. Ya, bahkan dikatakan bahwa bolak-baliknya hati itu berbolak-baliknya hati lebih cepat daripada berbolak-baliknya air yang mendidih di dalam bejana. Walidalik kalan krono mengkono-kono mazkur kila den ngendikake masumiyal qalbu illa min taqallubihi warra'yu yadribu bil insani atwara. Masumya ora den arani apa alqalbu ati den jenengi apa alqalbu ati illa min taqallubihi kejaba sebab molak-malike ati ya. Qalbun itu disebut qalbun karena kasratu taqallub karena sering berbolak-balik hati itu. Ya, qalbun dan taqallub itu satu akar kata. Wa ra'yu ta pikiran iku yadribuna tepake apa pikiran bil insani kelawan menungso atwaron ing pira-pira tingkah. Pikiran kita itu menentukan keadaan kita. Menentukan keadaan kita, pikiran-pikiran itu. Ya. Kelakuan kita, penampilan kita, termasuk juga persepsi-persepsi kita tergantung pada pikiran-pikiran kita yang sudah ada sebelumnya gitu, yang datang kepada kita. Summa inzalla nuri lamun kepleset apa alqalbu ati wal iyadu utawi hale utawi nyuwun perlindungan iku billah kelan Allah fazallatuhu mongko utawi keplesete ati iku azamu luwih gedhe wa wuquhu lan
pira-pira tumibane ati ku ashabul luwe angel wa afdhulan luwe elek id adnahu krana utawi paling parege ati iku qaswatun atos wa mailun lan condong ila ghairillah subhanahu wa ta'ala maring saliyane Allah taala wa muntahahu lan pok-pokane ati nek kepleset iku khatmun pungkasan bikufrin kelawan kekufuran wal iyadzubillah taala. Hati itu kalau terpeleset itu bahayanya lebih besar dan jatuhnya lebih sulit. Kejadiannya, akibatnya itu lebih sulit, lebih jelek karena seringan-ringannya kalau hati terpeleset itu hati itu menjadi keras dan condong kepada selain Allah. Itu yang paling ringan. Yang paling pol, ini yang paling bahaya itu ya akhirnya menjadi kufur. Wal iyadzubillah. Ama tasma'u ana ta ora krungu sira qaulahu ta'ala ing dawuh Allah taala aba wastakbar wa kana minal kafirin ya iki ceritane iblis ya aba wastakbar wa kana minal kafirin aba bangkang sapa iblis wastakbar lan gumedhe sapa iblis wa kana lan ana sapa iblis iku minal kafirina setengah sange wong kang kafir wong kang ingkar. Fakana mengkono pal kibru gumedhe bikol bihi ing dalem iku tetep ing dalem atine iblis. Fahamilahu mongko nggawa apa kibir gumedhe hu ing iblis alal ibai ngatasé bangkang wal kufri lan kufur bi zahiri kelawan lahire iblis kelawan tata lahire iblis. Artinya dengan perbuatannya. Ya, iblis itu sebagaimana dalam ayat dikatakan bahwa iblis membangkang dan angkuh dan sombong dan dia termasuk di antara mereka yang ingkar. Nah, penyebab bangkangnya iblis itu adalah rasa sombong yang ada di dalam hatinya. Ada rasa sombong di dalam hatinya, kemudian rasa sombong itu membawa iblis pada tindakan membangkang perintah Allah dan ingkar kepada perintah Allah, perbuatan ingkar terhadap perintah Allah. Ama tasma'u ana ta ora krungu sira qaulahu ta'ala ing dawuh Allah taala ya walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a hawah. Iki ceritane sapa jenenge Bal'am bin Ba'ura. Bal'am bin Ba'ura iku salah seorang pengikuti Nabi Musa alaihissalam yang sudah mencapai derajat yang tinggi sehingga terkenal bahwa doa-doanya itu mustajabah. Pokoknya kalau berdoa itu langsung kejadian, ini langsung dituruti Bal'am bin Ba'ura ini. Nah, suatu ketika Bal'am ini diutus oleh Nabi Musa untuk sebagai utusan, sebagai duta untuk datang ke yang namanya negeri Madian untuk menyampaikan bahwa Nabi Musa dan pengikut-pengikutnya akan datang ke negeri Madian itu. Nah, tapi kemudian dia di situ dia dijamu dengan berbagai macam jamuan yang
menakjubkan, dan raja penguasa Madian minta supaya dia berdoa kepada Allah supaya Nabi Musa tidak bisa masuk ke negeri Madian itu. Nah, karena Bal'am ini sudah terpesona oleh berbagai macam kenikmatan yang ada di situ yang disediakan oleh penguasa Madian, ya dia turuti, dia betul-betul munajat, berdoa, minta supaya Nabi Musa dan Nabi Musa tidak bisa masuk ke Madian. Setelah berdoa itu turunlah wahyu dari Allah kepada si Bal'am ini bahwa dia sekarang dicabut pangkatnya sebagai seorang arif billah, sebagai seorang wali, dicabut kewaliannya dan doanya sudah tidak akan lagi dituruti oleh Allah karena dia sudah menyeleweng dari perintah Nabi Musa. Nah, tahu begitu si Bal'am ini bukannya tobat, dia malah mencari akal, membantu penguasa Madian untuk mencari akal supaya bisa mengatasi Nabi Musa ini. Karena Nabi Musa datang dan ingin mendakwahkan tauhid, ya, dan seterusnya, dan itu tidak disukai oleh penguasa Madian. Karena maka kemudian Bal'am ini mengajari orang-orang Madian, membangun strategi supaya kalaupun nanti pengikut-pengikutnya Nabi Musa masuk, itu mereka tidak jadi berdakwah, tapi lalu tertarik oleh kenikmatan-kenikmatan yang ada di Madian sehingga tidak jadi berdakwah. Dan terjadi betul. Kemudian ketika pengikut-pengikut Nabi Musa mulai datang itu, mereka disambut dengan berbagai macam jamuan, dengan perempuan-perempuan cantik, dengan hal-hal yang nikmat, ya. Sehingga banyak dari mereka kemudian lupa pada tujuan dan tidak mau kembali kepada Nabi Musa. Yang banyak yang ikut menyeleweng di Madian itu, ya. Sehingga akhirnya semua dihukum dengan ta'un, ya, dihukum oleh Allah dengan ta'un. Ini Bal'am bin Ba'urah, wali Bal'am itu sudah jadi wali tadinya, mesti dugeni. Semua yang dia minta kepada Allah dituruti, apapun sudah jadi wali, ya. Tapi ini walakinnahu bala tetapi nestune Bal'am iku akhlada condong sapa Bal'am ilal ardi maring bumi, wa taba'alan nuruti sapa Bal'am hawahu ing hawa nafsune Bal'am. Karena dia kemudian tertarik kepada kenikmatan dunia itu, dan sehingga cenderung menginginkan kenikmatan dunia itu dan menuruti hawa nafsunya. Fakana mengkono apa almailu condong wattiba'ul hawa lan nuruti hawa nafsu iku biqalbi tetep ing dalem atine Bal'am, fahamalahu mongko gawa apa condong lan nuruti hawa nafsu hu ing Bal'am ala zalika zambi ing atase mengkono-kono dosa almasumi kang den cela binafsi kelan awake dhewe ne Bal'am. Kecondongan dan menuruti hawa nafsu itu kemudian membawa Bal'am kepada dosa yang sangat tercela. Amatas mamono ta ora krungu sira qalahu ta'ala ing dawuh Allah Ta'ala, wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bi awwala marrah wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Wa nuqallibu lan molak-malikake sapa ingsun Allah afidatahum ing pikirane wong-wong kang musyrik, ing wong-wong musyrik, wa absarahum lan pira-pira peningale wong-wong musyrik kama
lam yu'minu kaya oleh ora padha iman sapa wong musyrik bi lan Allah awal marratin ing dalem kawitane ambalan wa nazaruhum lan ninggal sapa ingsun Allahum ing wong musyrik fituhyanihim ing dalem lacute wong musyrik ya mahuna hale padha bingung sapa wong musyrik. Aku Allah membolak-balikkan pikiran dan penglihatan mereka sebagaimana mereka tidak beriman sejak semula, dan aku tinggalkan mereka di dalam kesesatan mereka dalam keadaan bingung. Walihadzal makna lan krana ikilah makna ayyuhar rajulu wong khafa wedi sapa ibadullah taala para kawulane Gusti Allah al khawasu kang khusus-khusus ala qulubihim ing atase pira-pira atine ibad nguwatirake atine wa bakau lan padha nangis sapa ibad aleh ing atase ati wa surafu lan nginggoake sapa ibad mengerahkan sapa ibad inayatahum ing pitulungane ibad ilaiha maring ati. Jadi mengerahkan kemampuan untuk menguatkan hatinya, karena hati ini yang paling dikhawatirkan oleh para hamba-hamba Allah yang khusus. Qala Allah subhanahu ngendika sapa Allah subhanahu wa taala fi wasfihim ing dalam nyipati khawas, ya. Nyipati kawula sing khusus-khusus mau. Gusti Allah dawuh ya khafuna yauman tataqallabu fihil qulubu wal absar. Ya khafuna padha wedi sapa ibad sapa kawula sing khusus yauman ing dalem dina tataqallabu kang mulak-malik fi ing dalem dina wal qulubu pira-pira ati wal absar lan pira-pira peninggal. Orang-orang ya hamba-hamba Allah yang khusus itu mereka takut, khawatir akan hari di mana pada hari itu hati dan penglihatan berbolak-balik. Ja'alana muga-muga ndadekake ing kita sapa Allah Gusti Allah wa iyyakum lan ing sira kabeh minal mu'tabirina setengah saking wong-wong kang padha ngalap tulodo bil ibari kelan pira-pira tulodo yang mengambil teladan dari berbagai teladan yang sudah ada dari kaum terdahulu. Al-muhtammina kang prihatinake bima wadil khotori kelawan pira-pira panggonane krentek dorongan. Al-muwaffaqina kang den pitulungi li islahi qulubihim maring bagusake atine muhtammin bi husnin nazari kelawan baguse penyawang. Inna ustune Gusti Allah ku arhamur rahimina paling welase wong-wong kang padha welas. Semoga Allah menjadikanku Imam Ghazali dan kalian semua termasuk orang-orang yang bisa mengambil teladan dari berbagai teladan di masa lalu dan orang-orang yang memprihatinkan adanya dorongan-dorongan yang timbul di dalam hati dan mendapatkan pertolongan untuk menjadikan hati kita menjadi lebih baik dengan pandangan yang baik, ya, dengan cara dengan pengawasan, kewaspadaan yang baik. Fa in qila mengko lamun den takokake, den ucapake, inna amra hadzal qalbi dune urusane iki ati kula muhimun yakti penting jiddan banget. Fa akhbirna mongko mbok inggih paring ngertos panjenengan ing kula ing kita anil maani saking pinten-pinten makna allati tuslikuhu kang saged bagusake apa makna hu ing ati wa anil afati lan saking pinten-pinten panca baya allati tu'ridu kang nyegati napa afatu ing ati fatusidu mung rusak napa afatu ing ati. Asa an wafiqa menawi napa yento an wafaqa yento den tulungi kita lil istihadi maring berjuang fil amali ing dalem ngamalake bidzalika kelan mengkono-mengkono maani mengkono-mengkono makna.
Kalau kemudian orang berkata, wah ini masalah yang penting sekali, masalah hati ini masalah yang penting sekali, maka kami mohon panjenengan Imam Ghazali menerangkan kepada kami hal-hal pengertian-pengertian yang tentang bagaimana caranya menjadikan hati itu menjadi lebih baik, dan tentang berbagai macam bahaya yang datang kepada hati yang bisa merusak hati, supaya ya semoga kami mendapatkan pertolongan untuk berjuang mengamalkan pengetahuan tentang makna-makna itu, tentang pengertian-pengertian itu. Yuqalu den ucapake, yuqalu den ucapake lahu maring wong sing takon, iklam ngertiya sira anna tafsil hadhil maani ing sedune perinciane iki lah pira-pira makna iku la tawilun yakti dawa layah tamiluhu ora bisa mengku hu ing tafsil apa hadal kitab ikilah kitab. Wa innama ulamaul akhirati lan stu angin pestine utawi para ulama akhirat iku anau padha ngersakake sapa ulama akhirat bistikhraji dalika kelawan ngetokake, tegese nerangake mengkono-mengkono tafsil wa tasnifihi lan ngarang kitab ing nerangake tafsil fi hadhin nuqtati ing dalam ikilah nuktah ikilah faedah la ghaira ora nek liyane. Wa qad zakaru lan temen penuh nutur sapa ulama akhirat bima ing dalem barang yahtaju kang butuhake sapa wong ilahi maring tafsil min fima ing dalem barang yahtaju kang butuhake sapa wong ilahi maring ma min dalika sing mengkono tafsil nahwan ing kadar mintis ina saking 90 apane khoslatan tingkai ya, mahmudatan kang den puji wa fi addadiha lan ing dalam pira-pira waliane kebalikane khoslah al mazmumati kang den cela, al mazmumati kang den cela. Summa minal af'ali nulis ing pira-pira tindakan wal masai lan pira-pira laku al wajibati kang wajib wal mahdzurati lan kang den larang nahwa zalika ing padane mengkono-mengkono 90 bisa iri tafasiliha ing dalem sekabehane pira-pira rinciane maani wala umri lan demi umur ingsun ya wala amri lan demi umur ingsun demi urip ingsun innaman sedune wong ahammahu kang gawe prihatin hu ing man apa amrudinihi urusan agamane man wantabalan eling sapa man min raqdatil ghafilina saing turune wong-wong kang lali wa nazara lan nyawang sapa man li nafsi maring awak dhewe man fala yakun mengko ora ana mengko iku ora ana apa tahsilu jami' dzalika ngasilake sakabehane mengkono-kono tafsil wal amalu lan ngamal bi kelawan dzalik alaihi ngatasé man iku kasiron akeh idza waffaqahu nalikane nulungi hu ing man sapa Allah taala ya. Kalau diminta menerangkan secara lengkap rincian dari masalah-masalah ini panjang sekali dan tidak bisa termuat di dalam kitab ini. Karena kitab ini dimaksudkan sebagai kitab yang ringkas. Para ulama akhirat itu sudah dari dulu ingin menerangkan keseluruhan rincian ini dan menulis kitab ya, tentang hal ini. Ya. Dan beliau-beliau para ulama akhirat itu telah menyebutkan tentang hal-hal yang perlu diketahui. Kira-kira ada 90 hal
yang atau apa namanya 90 sifat yang dipuji. Ya. Dan 90 lagi kebalikan dari sifat yang terpuji itu. Ya. Dan juga tentang hal-hal yang wajib dilakukan dan yang terlarang kira-kira juga 90 di dalam keseluruhan rincian dari masalah ini. 90 kelihatannya banyak. Tapi kata Imam Ghazali, demi hidupku bagi orang yang sungguh-sungguh memperhatikan urusan dunianya dan apa namanya sadar dari tidurnya orang yang lalai dan melihat dirinya, ya, memperhatikan dirinya, maka 90 itu tidak banyak baginya. Kalau dia mendapatkan pertolongan dari Allah. Ada 90 sifat terpuji, ada 90 sifat kebalikannya yang tercela, ada 90 tindakan yang wajib, 90 tindakan yang dilarang. Seperti banyak itu, tapi bagi orang yang sungguh-sungguh ya mendapat pertolongan Allah itu tidak banyak. Kalau memang sungguh-sungguh ingin menjadikan hatinya baik. Waqad dzakarna lan teman-teman wis nutur sapa ingsun Imam Ghazali nubzatan ing sithik min hasa ing tafasil fi syarhi ajaibil qalbi ing dalam sarai kitab ajaibil qalbi min kitabi Ihya Ulumiddin saing kitab Ihya Ulumiddin. Wa ataina lan nekaake sapa ingsun Imam Ghazali ala syarhi jami'iha ing atase nerangke sebagian sekabehane tafasil ya. Ya. Lah jami'iha sekabehane ma'ani ngono. Bitafasiliha kelawan pira-pira rinciane ma'ani wa kaifiyat iladialan tata carane ngobati ma'ani fi kitab Asrarul Muamalatid Dini ing dalam kitab Asrarul Muamalatid Din wa huwa kitab Asrarul Muamalatid Din iku kitabun mustaqillun kitab kang tersendiri binafsi lan awake dhewe kitab azimul faedati kang gedhe faedahe walayan tafi ulan ora iso ngarep manfaat di iklan kitab illa fuqul ulama'i kejaba sapa penggede-penggedene ulama ar-rasikhuna kang padha jero kabeh fil ilmi ing dalam ilmu. Wa maudhu'u hadzal kitabi utahe panggonane ikilah kitab iku ayan tafi'a yen to manfaati lan yen to ngalap manfaat bi kelawan kitab sapa al mubtadi para wong pendahulu wal muntahilan wong sing katok ya, ing dalam ngibadah wal qawiyyu lan wong sing kuat wa dhaifu lan wong sing lemah ya. Kalau mau melihat rinciannya seluruhan hal tentang pengetahuan yang diperlukan terkait dengan hati ini ya Imam Ghazali sudah menulis macam-macam kitab yang lain seperti kitab ya Ajaibul Qalb yang merupakan sarah dari Ihya Ulumiddin, kitab Asrarul Muamalatid Din yang di situ lengkap sekali. Tapi Asrarul Muamalatid Din ini kitab yang berat yang hanya bisa dipahami oleh ulama-ulama yang memang sudah yang sudah advance ya, ulama yang sudah lanjut pembelajarannya. Ya, cara mono Asrarul Muamalatid Din itu kitab khusus untuk S3. S3. Ya. Nah, sedangkan kitab ini, kitab Minhajul Abidin ini ditulis ya untuk umum, baik untuk orang yang sudah lanjut pembelajarannya maupun yang baru mulai, untuk orang yang sudah kuat ibadahnya maupun yang masih lemah, semuanya. Ya, fa nadzarna moko nyawang sapa ingsun Imam Ghazali fil usulil lati ing dalam pira-pira pokok alati la buddha kang ora kena ora mendikriha sang nutur lati fi ilajil qalbi ing dalam ngobati ati nambani ati wal hajatu
lan kang utawi kebutuhan ilaiha maring lati iku masatun mendesak walagun yatalan ora ana sumugih ku maujud anha saking lati albatata babar pisan bisanal ibadati ing dalem tingkah ibadah. Ya. Maka di dalam kitab ini ya, Imam Ghazali melihat pokok-pokok yang memang tidak harus dibahas tentang bagaimana cara mengobati hati ini. Ya, hal-hal yang jelas dibutuhkan dan tidak bisa diabaikan sama sekali dalam masalah ibadah. Fawajadna mongko nemu sapa ingsun Imam Ghazali ing lati arba'ata umurin ing papat pira-pira perkara. Nah, menurut Imam Ghazali, hal-hal yang harus diketahui ya, usul pokok-pokok yang harus diketahui itu ada 4 perkara. Hiya kang utai papat iku madahidul abidina nggon keplesete wong-wong kang ibadah. Ada 4 perkara yang menjadi tempat terplesetnya orang yang beribadah. Wa afatil mustahidina lan pira-pira panca bahayane wong-wong kang berjuang. Wa hiya utawi papat iku fitanul qulubi pira-pira fitnahe cobane ati wa baliyatun nufusi lan pira-pira bencanane awak. Ta'uku kang ngalang-alangi apa umur apa arbaatu umur wa tasinu lan apa nyacatake apa arbaatu umur wa tufsidurang rusak apa arbaatu umur wa tutlifu lan ngilangake apa arbaatu umur. Jadi ada 4 perkara yang menjadi tempat terpelesetnya orang-orang beribadah, menjadi bahayanya orang-orang yang berjuang, menjadi cobaan bagi hati, bencana bagi diri yang menghalang-halangi hati dan menjadikan cacat ya, dan merusak serta menghilangkan amal. Ya. Wa arba'atun lan papat fi muqabalatiha ing dalem bandingane papat sing ngarep. Ya. Ada 4 yang jelek-jelek tadi yang menjadi tempat terpelesetnya para ahli ibadah dan 4 yang menjadi tandingannya, yang menjadi lawannya. Fiha kang iku tetep ing dalem papat qawamul ibadi utawi penopange pira-pira kawula wantidhamil ibadati lan runtute ngibadah wa salahul qulubi lan apike pira-pira ati. Dan ada 4 yang lain dari tanda tangannya yang menjadi tandingan dari 4 yang merusak tadi, yang menjadi tempat terpelesetnya hati tadi. Yang 4 ini menjadi penopang bagi hamba yang bisa menertibkan ibadahnya dan memperbaiki hatinya. Fal afatul arba'u mengko tahi pira-pira panca baya al arba'u kang papat iku al amalu angen-angen wal istijalu lan kesusu wal hasadu lan drengki wal kibru lan gumedhe. 4 hal yang merusak, yang berbahaya itu adalah lamunan, angen-angen. Angen-angen itu ya lamunan, angan-angan. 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 Kemudian tergesa-gesa, kemudian drengki, hasud dan gumedhe, sombong. Wal manaqibu utawi pira-pira sifat apik al arba'u kang papat iku kisarul amali ya, cendeke angen-angen wa ta'anni lan alon-alon bil umur ing dalam pira-pira urusan ing dalam sekabehane urusan wan nasihatu lan ngarepake apik lawan dari drengki, mengharapkan kebaikan, nasihat itu lil khalqi maring makhluk wa tawadhu lan tawadhu wal khusyuk lan khusyuk, tawadhu dan khusyuk. Jadi 4 yang menjadi tandingannya adalah memendekkan angan-angan
berlahan-lahan di dalam segala hal, tidak tergesa-gesa, mengharapkan kebaikan orang lain, makhluk, dan tawaduk serta khusyuk. Tawaduk dan khusyuk ini dua hal yang menyatu. Fadhi mengkau tawi iki hiya yadiku al usulu pira-pira pokok fi salahil qulubi ing dalem baguse ati wa fasadiha lan rusae ati. Wa nuktatu lan faidah allati alaiha kang iku tetep ing atase nuktah al madaru tawi underan. Yang menjadi pusat persoalan itu ada pada 4 pokok ini. Fal tabzul mongko supaya nyorohake sira al majhuda ing kesungguhan fit taharruzi ing dalem jaga-jaga min hadil afati sae ikilah pira-pira pancabaya wa tahsili lan ngasilake li hadil manaqibi maring ikilah pira-pira sifat kang apik tukfa mongko kecukupan sira al muana ing pira-pira kangelan wa tazfar lan mekoleh sira bil maksudi kelawan tujuan insyaallah mengersakake sapa Allah taala. Ya. Maka perhatikanlah ini, curahkanlah kesungguhan di dalam menjaga diri dari 4 bahaya ini dan di dalam mengupayakan 4 sifat baik ini sehingga kamu nanti bisa selamat ya, dan mencapai tujuan, mencapai cita-cita dari ibadah. Ya. Wa sa'ukhbiruka lan bakal ngandhakake sapa ingsun Imam Ghazali ing sira an hadil afati saing kelah pira-pira pancabaya bi kalimatin kelan pira-pira kalimat wajizatin kang ringkes muknyatin kang marmake. Amma tulul amali anapun utawi dawane pengangen-angen fa innahu mongko sedune tul amal ku al aiqu hambatan angkuli khairin sanging saben-saben kebagusan atau aten lan taat wal jalbulan kang nekaake likul disyarrin maring saben-saben keelekan fitnatin lan fitnah lan coba. Wa inna lan sunetul amal ku adau penyakit al-udolu kang angel marine, angel warase. Allazi yuqiu kang nibake apa penyakit al-khalqa ing kawula ing makhluk menungso fi anwa'il baliyati ing dalem pira-pira wernane bencana, pira-pira wernane bencana. Panjangnya angan-angan itu menghambat kita dari segala kebaikan dan amal taat kepada Allah dan akan mendatangkan kejelekan dan fitnah. Panjangnya angan-angan itu adalah penyakit yang sulit sembuhnya yang akan menjatuhkan seseorang, menjatuhkan manusia ke dalam berbagai macam bencana. Fa'lam mongko ngerti sira annaka ing sedune sira iku izatola nalikane dawa apa amaluka pengangen-angen nira haja mongko obah laka kedue sira minhu saking tul amal apa arbaatu asya papat pira-pira perkara. Ketahuilah apabila panjang angan-anganmu maka akan tergerak bagimu sebab panjangnya angan-angan itu 4 hal. Adua ta salah sijine papat putar taati ninggalake taat wal kasalulan keset fiha ing dalam taat. Ya. Pertama, kamu jadi cenderung untuk meninggalkan ibadah, taat dan malas melakukannya. Takulu ngucap sira saufa af'alu. Ya, bakal nglakoni sapa ingsun. Wal ayyamu haluta dina iku bene daya ing dalem ngarep ingsun. Wala yafutuni lan orang ngepoti ingsun apa zalika mengkono-mengkono ngamal walaqad shadaqa ya. Kamu menjadi malas dan cenderung meninggalkan ibadah ya, kamu berkata pada dirimu ya nanti akan kulakukanlah nanti akan kulakukan nanti ya masih banyak kesempatan kok
Masih ada hari-hari di depanku ini, masih ada banyak kesempatan dan aku bisa melakukan kapan saja. Walaqad sadaqalan yakti teman-teman bener sapa Daud At-Tai rahimahullah haitsu qala sekirane ngendika sapa Daud At-Tai ngendikane man khafal wa'ida qaruba alaihi al-ba'id. Man khafal wa'id qaruba alaihi al-ba'id wa man tala amaluhu sa'a amaluhu. Ya. Suara ini iki apa jenenge keindahan persajaane ini menarik. Man tala amaluhu nganggo hamzah ya sa'a amaluhu nganggo ain. Nah, menarik. Man sapane wong khofa kang wedi sapa man alwaida ing ancaman siksane Allah qaruba mongko parek alih ngatasi man apa albaidu perkara kang adoh iku apa ya ajal akhirat swarga neraka yang kelihatannya jauh itu menjadi kelihatan dekat baginya. Kalau orang takut kepada ancaman Allah maka hal yang kelihatannya jauh seperti kematian, akhirat dan lain-lain itu menjadi terasa dekat. Ya. Nah, barang siapa waman lan sapane wong tola kang dawa apa amaluhu pengangen-angenane man saa mongko elek apa amaluhu ngamali man. Barang siapa panjang angan-angannya maka jeleklah perbuatannya. Qala ketika sapa Yahya bin Mu'adz Ar-Razi rahimahullah al-amalu utawi angen-angen qati'un megot angkuli khairin saking saben-saben kebagusan wa tama'u utawi tamak iku maniun nyegah mingkule hakin saing saben-saben kebenaran wa sabru utawi sabar wa sabru sairun ya iya sing enak soirun gawe soirun as dianggap salah cetak ora wis angel-angel ya. Sing penting ya rada mudeng sithik ngono wis cukup. Jenenge tabarukan ae kok angel-angel. Wa sabru ta kesabaran iku soirun. Dadi apa kesabaran illa kulli zafarin maring saben-saben kemenangan. Wa nafsu tawi nafsu ya iku da'iyatun ngajak ila kulli syarrin maring saben-saben keelekan. Jadi ini Yahya bin Mu'adz Ar-Razi berkata rahimahullah bahwa angan-angan itu memutus kita dari segala perbuatan, segala kebaikan, memutus kita dari segala kebaikan. Angan-angan itu memutus kita dari segala kebaikan. Tamak itu mencegah kita, menghalangi kita dari kebenaran. Tamak itu apa? Tamak itu menginginkan sesuatu yang ada pada orang lain. Itu tamak. Menginginkan sesuatu yang ada di tangan orang lain. Itu namanya tamak. Itu menghalangi kita dari kebenaran. Tamak itu. Kesabaran itu akan berujung membawa kita pada ujung kemenangan. Artinya memperoleh apa yang kita cita-citakan kalau kita sabar. Ya. Nafsu itu mengajak pada segala kejelekan. Ya, tamak ini perlu kamu perhatikan tamak. Tamak itu menghalangi kita dari kebenaran kalau kita tamak. Ya. Mbah Bisri itu Kiai Bisri Mustafa itu dulu setiap kali datang ke undangan pengajian, sebelum sampai ke tempatnya itu selalu menyempatkan diri untuk jajan. Makan di warung dulu kan bengi biasanya pengajian toh. Bengi berangkat dari sini sore, belum makan malam. Nah sebelum sampai ke tempat pengajian itu jajan dulu, makan dulu. Maksudnya apa? Supaya tidak tamak kalau sampai di sana itu, supaya tidak berharap disuguhi sama tuan rumah gitu.
Soalnya kalau belum makan, lapar sampai tempatnya mengharap disuguhi, itu tamak namanya. Ya, nah ini penting. Nah, suatu ketika Mbah Bisri pergi ngajak santri. Nah, pas sebelum sampai tempatnya kan diajak jajan seperti biasanya lah. Santri ini pikirannya belum terlalu lapar, jadi dia suruh makan nggak mau mengkemauan yai. Nah dia pikir nanti kan paling di sana ada makanan. Ini santri ini tadi, jadi tidak ikut makan di tempat di warung itu, tidak ikut makan. Ya sudah, tidak mau ya sudah. Sampai di tempat sebelum mulai pengajian sama tuan rumah ditawari makan dulu, monggo dah harumin ya. Kata Mbah Bisri, oh enggak nanti aja habis pengajian. Masih kenyang nanti aja. Santri ini mau ameh jaluk mangan sik kok ora pantes. Padahal dene tekan kono kadung wayahe lesu. Kadung wayahe ngeleh. Yang menengah ya. Akhirnya sampai habis pengajian ini santri mau kelikian santri mau kelikian. Habis itu ditawarin makan lagi, tetap gak minum aja. Tidak mau makan Mbah Bisri. Santri ini mau makan sendiri juga tidak berani gitu. Mbah Bisrinya nggak mau makan kok. Dia tidak disuruh sama Mbah Bisri. Nah, apa namanya, ngempet lapar santri ini. Nah, di situ ada lemper. Suguhannya itu ada lemper. Ya pikir dia, nah ini lumayan lah. Lemper ini untuk ganjil-ganjil perut. Lalu dia memberanikan diri mau ngambil lemper. Dia mau ngambil lemper begini, Mbah Bisri berdiri. Nggih pun nggih kula tak pamit rumiyin dereng. Lalu ora sida. Mbah Bisri berdiri pamit. Kapokmu kapan? Ini untuk menjaga supaya tidak tamak, Tamak itu menghalangi kita dari kebenaran. Naam. Naam wasani uta kakabing pindho iku tarku taubat ninggal tobat wa taswifuha lan menunda taubat. Engko wae lah saufa. Taswif itu dari saufa. Nanti akan kulakukan nanti. Itu artinya menunda tobat. Yang kedua, ya, akibat panjangnya amal, panjangnya angan-angan ini membuat orang menunda tobat. Dan akhirnya meninggalkan, enggak jadi tobat beneran. Takulung ngucap sira saufa atubu. Bakal tobat sapa ingsun fil ayami lan iku tetep ing dalam pira-pira dina saatun tawi kelonggaran. Wa ana halata ingsun ku syabun isih nom. Wa sinni utawi umur ingsun qalilun isih sithik. Aku isih nom kok. Aku umurku baru berapa? Umur berapa? Berapa umurmu? 15 masih sedikit itu. Yai Mus sudah 70 tahun kok. Aku masih berapa ini? Masih banyak ini kesempatan. Aku masih muda. Umurku masih sedikit. Ya, aku baru 15 tahun, Yai Mus sudah 75 tahun. Masih banyak kesempatan, 60 tahun lagi lah, lumayan. Insyaallah. Ya. Wa taubatu tai tobatku banae daya ing dalem ngarep ingsun. Tobat itu ada di hadapanku. Ana haluta ingsun qadirun mampu alih ing atase tobat matarum tuha nalikane ngarepake sapa ingsun ing tobat. Ya, kamu berkata pada dirimu, masih banyak kesempatan. Aku masih muda, masih umurku baru sedikit. Tobat itu kan tinggal kapan aku mau gitu saja aku bisa langsung tobat. Gampang aja ya nantilah. Sekarang ini mari pencilaan dulu. Ya, nah kamu berkata begitu warubbama talahu lan
kerep-kerepe ngelimpe hu ing wong apa alhimamu kematian fil isrori ing dalam dulurung. Ya. Fahtatofahu mongko nyamber hu ing wong apa al ajalu ajal qabla islahil amali ing dalam sadurunge bagusake ngamal. Ya, padahal sering-seringnya itu kematian itu ngelimpe. Ngelimpe apa? Bahasa Indonesia ini. Hah? Angel toh, semelimpe. Ngelimpe. Ngelimpe itu menyerang dari arah yang tidak kamu ketahui, itu ngelimpe. Yang tidak kamu sangka-sangka. Menyerang dari arah yang tidak kamu sangka-sangka, itu namanya ngelimpe. Tahu bahasa Indonesia? Ya mengendap-endap iku ora. Mengendap-endap yo durung. Endap-endap iku berangkang mengendap-endap. Ya enggak semua bahasa Jawa memang harus ada padanannya dalam bahasa Indonesia. Kata per kata itu tidak selalu. Itu tunggale kunduran bahasa Indonesiane apa? Wis ora nemu kowe. Kunduran motor bahasa Indonesiane apa? Ora iso. Kanjingan ta ora ana bahasa Indonesia. Kanjingan. Kanjingan jin wong iku. Apa bahasa Indonesiane? Teranjingi. Kemasukan. Termasuki. Ya Allah, fakta tafahu mongko nyamber ing wong apa ajalu ajal ya. Kadang-kadang kematian itu datang dari arah yang tidak terduga-duga dan ajal datang begitu saja, menyambarnya begitu saja sebelum dia sempat memperbaiki amalnya. Waliyadzubillah. Wah, terlalu banyak ini contoh orang begini nih, ya Allah. Sering sekali kita itu orang yang kita kenal tiba-tiba meninggal, terus kita tadi malam masih guyon sama saya kok, sekarang meninggal. Banyak. Kemudian zaman saiki wong nom-nom do stroke zaman saiki, ya Allah. Saya nom kok do stroke, mikir apa? Waliyadzubillah, tidak ada alasan untuk menunda tobat. Kamu nggak tahu kapan kamu mati. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wa salisu kaping 3 ku al hirsu, lobo alal jam'i ngatasi ngumpulake, wal istighalu lan ketungkul bidunya al jam'i ngatasi ngumpulake bondo. Maksude ngumpulake bondo. Wal istighalu lan ketungkul bidunya kelan dunya anil akhirati saing akhirat. Sibuk dengan dunia melupakan akhirat. Yang ketiga, gara-gara panjangnya angan-angan ini orang menjadi ngebet untuk mengumpulkan harta dan sibuk dengan dunia melupakan akhirat. Takulu ngucap sira akhofu kuatir sapa ingsun al-faqra ing melarat fil kibari ing dalem mangsa tuwa. Warubama atufu lan terkadang dadi apes sapa ingsun anil iktisabi saking mergawe wala budal lan ora kena ora li kedue ingsun min saen saeng suci fadilin kang turah adkhoruhu kang nyimpen kang nyelengi sapa ingsun hu ing sek limarodin krana lara au haromin utawa jumpo au fakrin utawa melarat. Kamu berkata pada dirimu, aku khawatir pada waktu di hari tua nanti ternyata aku jadi miskin. Sehingga aku ketika badanku lemah tidak mampu bekerja nantinya. Maka aku butuh untuk mengumpulkan lebih banyak sekarang supaya bisa menabung. Sehingga tabungan ini bisa kugunakan ketika aku sakit
atau ketika aku tua nanti, atau ketika aku dalam keadaan kebutuhan yang mendesak, menabung, mencari lebih banyak dari yang dibutuhkan supaya bisa menabung. Wah, ini bujukan yang ini. Ini bujukan yang sangat menarik ini, ya, dan dikampanyekan dari dulu. Nanti 3.0 lagu anak-anak bareng. Bing bing bang, yuk kita ke bank. Kampanye bank. Bang bing bung, yuk kita nabung. Ini kayak gini nih. Ya Allah. Hadza utawi iki wa nahwu lan padane iki iku mas tengah saing barang yuhariku kang ngobahake apa hadza ilar raghbati maring demen fid dunya maring donya wal khirsilan lobo alih ing atase donya wal ihtimami lan prihatin li rezeki maring rezeki wa taqulu ngucap sapa sira ish aisyu ish itu singkatan dari ayu syai'in. Nah, kalau logatnya orang-orang Saudi itu ish hada. Apa itu? Ish hada. Ya. Nah, katanya kalau orang Mesir itu bukan ish tapi jadi kebalikannya. Kalau orang Saudi ish, kalau orang Mesir Kalau orang Saudi bilang mafi, enggak ada. Orang Mesir bilangnya musfish, enggak ada. Kalau orang Arab bilangnya itu, kalau orang Saudi bilangnya mafish, sudah enggak ada, mafish. Kalau orang Mesir musfi, kebalikannya. Itu singkatan dari Ayushe. Endi perkara. Ya. Artinya ya maza, sama dengan maza. Ayushein maza. Ing endi-endi perkara aku lumangan bakal mangan sapa ingsun. Wa asrabu lan ing endi perkara asrabu bakal ngombe ingsun. Wa albasu lan endi perkara nganggo sandangan sapa ingsun. Wa hal tawiki ku asitau musim dingin. Wa hadza tawiki ku asaifu musim panas. Wa malilan ora ana li ku tetep kedue ingsun saeun utawi siji utawi suci-wiji. Wal alal umra lan menawa umur iku yatulu dawa apa umur fa ahtaju mongko butuhake sapa ingsun ing segala macam tadi wal hajatu utai hajat masaibi sertane tuwa iku sadidatun banget wala budalan ora kena ora li kedue ingsun mingkutin sanging pangan wa gunyatin lan kecukupan nasi sayang menungso. Kamu berkata pada diri, wah ini aku mau makan apa ini, mau minum apa, aku mau pakai pakaian apa nanti yang bisa dipakai. Wah ini musim dingin ini, aku butuh banyak ini itu, butuh pakaian tebal, butuh macam-macam. Wah ini musim panas ini, aku butuh persiapan ini itu. Kalau aku tidak punya apa-apa gimana? Kalau umurku panjang gimana? Nanti kalau tua aku butuh tapi nggak mampu bekerja gimana? Oh, ini ya pikiran-pikiran macam begini nih. Aku butuh menabung untuk bekal hidup nanti di hari tua supaya aku tidak bergantung kepada orang lain, supaya tidak bergantung kepada orang lain. Ini pikiran-pikiran macam begini. Hadhihi utawi iki pikiran sing kaya ngene iki wa amsaluha lan pira-pira padane hadhihi
iku tuharriku ngobahake apa hadi ila talabid dunya maring golek donya wa raghbati lan demen biya ing dalam donya wal jam'i lan ngumpulake lah maring donya wal man'i lan nyegah dalam arti pelit medit lima maring barang indakang kang tetep ing dalam sanding ira min hasaing donya. Pikiran-pikiran ini membuat kita ini ingin mencari dunia, mencintai dunia, mengumpul-ngumpulkan harta dunia dan pelit. Tidak mau mengeluarkan kalau sudah di tangan kita, ya, kita jadi pelit, nggak mau memberikan kepada orang. Ya. Wa aqallu ma utawi sithik barang fil babi yang dalam bab iki iku ai yusgila yen to nungkulake apa angen-angen kalbaka ing ati ira wa yudi alan ngilangake apa angen-angen aleka ing atase sira umroka ing umur ira awaktaka utawa wektu ira wa yuksira lan ngakehake apa angen-angen hamaka ing prihatin ira wa goma kalan kesusahan ira bila faidatin kelawan tanpa faedah wala tailin lan yo ora nek faedah. Ya. Semua itu tadi paling tidak akan membuatmu sibuk sehingga kehilangan waktu. Akan menambah-nambah kesusahanmu, menambah-nambah keprihatinanmu. Gimana ya, besok gimana ya. Menambah keprihatinanmu tanpa faedah. Perhatian yang tidak perlu, kamu tidak tahu apa yang akan terjadi besok. Ngono iku alama adu dasar ing atase barang ruwiya kang den riwayatake apa ma an Abi Dzar radhiyallahu anhu. Saking sahabat Abi Dzar radhiyallahu anhu annahu yaqustuna Abu Dzar iku qala ngendika sapa Abu Dzar ngendikane qatalani hammu yaumin lam udrikhu. Abu Dzar ngendika qatalani mateni ingsun apa hammu yaumin mrehatinake dina lam udrikhu kang ora nemoni sapa ingsun hu ing dina. Ya, aku terbunuh oleh kekhawatiran akan hari yang tidak kutemui. Keprihatinanku akan hari yang tidak kutemui membunuhku. Kila den takokake, wa kaifa dzalika? Wa kaifa lan niku kados pundi dalika utahe mengkono-mengkono dawuh panjenengan ya Abu Dzarrin do Abu Dzar. Ono takok lho kok ngoten pripun? Kok gitu gimana? Kala ngendika sapa Abu Dzar, inna amali setuhune angen-angen ingsun iku jawaza ngliwati apa angen-angen ingsun ajali ing ajal ingsun. Angen-anganku melampaui ajalku. Sehingga aku khawatir pada hal-hal yang tidak akan ku alami. Warabi utai kang kaping 4 iku alqaswatu atos bil qalbi kelawan ati wa nisyanu lan lali lupa lil akhirati maring akhirat li annaka kronos tu sira ida amal tanalkan angen-angen sira al aisha ing urip atau wilakang suwe la tazkuru ora eling sira al mauta ing mati wal qabr alan kuburan. Yang keempat adalah kerasnya hati dan melupakan akhirat karena engkau ketika engkau berangan-angan tentang hidup yang panjang itu artinya kamu tidak ingat mati dan tidak ingat kuburan. Kama qala oleh wis dawuh sapa Ali bin Abi Thalib, Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajah. Inna akhwafa ma akhafu alaikum stune paling nguwatirake ne perkara akhafu kang kuwatir sapa ingsun alaikum ing atase sira kabeh ku ifnatani ana loro rong perkara
Apa iku yaiku tul amali dawane pengangen-angen wa tibaul hawa lan nuruti hawa nafsu. Ya. Imam Sayyidina Ali karramallahu wajhah berkata, sesungguhnya yang paling aku khawatirkan dari kalian semua ada dua. Yang pertama yaitu apa? Panjangnya angan-angan, dan yang kedua adalah menuruti hawa nafsu. Ala wa inna tulal amali, ya. Ala wa inna tulal amali. Eling-eling setuhune dawane pangangen-angan iku yunsi ndadekake nglali, ndadekake lali apa tul amal al akhirat akhirat. Wa tibaul hawa, wa tibaal hawa lan setuhune nuruti hawa nafsu iku ya sudu ngalang-alangi apa tibaul hawa anil haq sayang kebenaran. Ingatlah bahwa panjangnya angan-angan membuatmu lupa akan akhirat, dan menuruti hawa nafsu akan menghalangimu dari kebenaran. Faizan mongko ing dalem nalika iku yasiru dadi apa fikruka pikiran ira wa mu'dhamu amrika lan sebagian besar urusan ira iku fi hadis dunya ing dalem ngrembug donya wa ashabul aisi lan pira-pira sangune urip wa fi sohbatil khalqi lan ing dalem barengi makhluk wa nahwiha lan padane sohbatil khalqi, ya. Fayaksu mongko dadi atos sapa alqalbu ati mendalika sebab mengkono-mengkono mazkur, ya. Nah karena itu, karena panjang angan-angan dan menuruti hawa nafsu itu, maka pikiranmu dan sebagian besar urusanmu itu kamu curahkan untuk membicarakan dunia, untuk membicarakan bekal-bekal hidup, dan untuk untuk menyertai orang-orang banyak, untuk ikut bergabung dengan orang-orang. Nah semua itu akan menjadikan hati menjadi keras. Wa inna mariqatul qalbi anapun utawi lemes hati, wa sofwatuhu lan beninge ati iku bidzikril mauti sebab eling mati wal qabr lan kuburan sawabilan ganjaran wal qabilan siksa wa ahwal akhirat lan pira-pira keadaane akhirat. Wa idza lam yakun lan nalikane ora ana apa sayun suci-suci min zalika saya mengkono-mengkono mazkur yaiku eling mati, eling kuburan, eling ganjaran siksa lan keadaan-keadaan ning akhirat somben. Famin aina mongko iku saking endi yakunu ana likol bika kedua ati ira apa rekotun lemes wa sofatulan kejernihan. Ya, hati itu bisa menjadi lembek, artinya mudah menerima kebenaran, mudah menerima petunjuk, mudah menerima nasihat, ya. Menjadi jernih, bisa menjadi jernih hati itu dengan apa? Dengan mengingat mati, mengingat kubur, mengingat pahala dan siksa, mengingat keadaan-keadaan di akhirat nanti. Lah kalau semua itu tidak ada di dalam hati, tidak ingat mati, tidak ingat kubur dan sebagainya, lah dari mana bisa diharapkan hati menjadi lembek dan jernih? Qala Allah Ta'ala, ketika Allah Ta'ala, ya, fatala alaihimul amadu faqasat qulubuhum. Fatala mengko dadi suwe alaihim ngatasi kaum apa al amadu mongso faqasat mongko dadi atos apa qulubuhum pira-pira atine kaum. Mereka berangan-angan sepanjang masa sehingga menjadi keras hati mereka. Faizan mongko ing dalem nalika iku anta utawa sira idza tawalta nalikane ndawakake sira amalaka ing angan-angan ira qallat mongko dadi sithik apa taatuka taat ira wa ta'akharat lan dadi keri apa taubatuka tobat ira wa kasurat lan dadi akeh apa maksiatuka maksiat ira wastadda lan dadi nemen apa khirsuka lobo ira wa qasalan dadi atos apa qalbuka atira wa alzumat lan dadi gedhe apa ghaflatuka lali ira kelalaianmu anil aqibati saking masa depan saking tembimburi ya.
fadhahabat mongko ilang wal yadu halata nyuwun perlindungan kebillah kelawan Allah ilam yarham lamun ora melasi sapa Allah Gusti Allah taala halimul Allah apa ilang apa akhiratuka akhirat ira. Ya, kalau kamu memperpanjang angan-angan maka ibadahmu menjadi sedikit, tobatmu menjadi tertunda, maksiatmu menjadi banyak, kesukaanmu akan dunia menjadi bertambah-tambah, menjadi keras hatimu, kelalaianmu menjadi semakin besar, kelalaianmu akan masa depan, ya, terutama masa depan akhirat menjadi semakin besar. Sehingga hilang akhiratmu waliyadzubillah. Fa ayu halin mongko ditingkah iku aswaul wa elek min hadi tinimbang iki. Wa ayu afat lan dibaya iku azamul wa gedhe min hadi tinimbang iki. Wa kullu hadza lan saben-saben iki utawi saben-saben iki iku bisa betul amali kelawan sebab dawane pengenangan. Mana ada keadaan yang lebih jelek dari ini, mana ada bahaya yang lebih besar dari ini. Dan semua ini sebabnya satu, yaitu panjangnya angan-angan. Wa amma in qasarta lan anapun wa amma in qasarta lan anapun lamun nyendekake sira, memendekkan engkau amalaka ing pengangangan ira, wa qarrabta lan nganggep parek sira, menganggap dekat min nafsika saing awak dhewe ira mau taka ing mati ira wa tadzakkar talan eling sira hala akronika ing tingkae pira-pira kanca ira wa ikhwanika lan dulur ira alladzi ghafasahum allazina yaiku wong-wong ghafasahum kang dadak datang dengan mendadak apa al mautu mati fi waktin dalam waktu lam yahtasibuhu kang ora nyono sapa alladzinahu ing wektu la'alla halaka wala'allaka halaka wala'alla halaka lan menawa-menawa tingkah ira iku mislu halihim padane tingkae akron wa ikhwan fahzari mongko wedya sira ya nafsi he nafsu ingsun al-ghururi kang banget nipune wazkuri lan eling sira nafsu maing barang qala kang ndika sapa Auf bin Abdullah rahimahullah. Auf bin Abdullah piye ngendikane ya. Jadi kalau engkau memendekkan angan-anganmu dan menganggap kematian itu dekat darimu, dan kamu ingat keadaan teman-teman dan saudara-saudaramu, banyak di antara mereka yang meninggal mendadak meninggal pada waktu yang tidak disangka-sangka, yang tidak diduga-duga, dan ada kemungkinan kamu juga akan seperti itu. Ada kemungkinan. Siapa yang bisa memastikan? Ya makanya takutlah wahai nafsu, takutlah akan keadaan ini. Ingatlah apa yang dikatakan oleh Auf bin Abdullah rahimahullah. Gimana apa yang dikatakan oleh Auf bin Abdullah rahimahullah? Kam mim mustaqbilin yauman lam yastakmilhu wa muntazirin godan lam yudrikhu. Pirang-pirang sanging wong kang madhep yauman ing dalem siji dina iku lam yastakmilhu ora nyempurnakake sapa mustaqbilhu ing dina wa muntazirin lan wong kang ngenteni godan ing sesuk iku lam yudrikhu ora nemu sapa muntazirhu ing godan. Banyak orang yang menghadapi hari dan dia tidak sampai pada akhir hari itu. Esok-esok melek pikirane iki engko melek ngantek bengi turu neh, durung ngantek turu wis mati. Iku ya pirang-pirang. Ana sing ngenteni besok aku akan begini begitu. Belum sampai besok mati. Itu banyak.
tidak menemuinya, menunggu-nunggu besok tapi tidak menemuinya. Banyak. La ra'aital ajala, lamun ningali sira al ajala ing ajal, wa masirahu lan mlakune ajal, la abghata mongko yekti bendu sira al amala ing pengangen-angen, wal ghurura lan lelamis, lan ing lelamis, hal yang menipu. Kalau kamu melihat bagaimana ajal itu datang, kamu akan membenci angan-angan dan membenci hal-hal yang menipu. Ya. Ama sami'ta ana ta ora krungu sira. Qala Isa bin Maryam alaihi salam ing dawuh Nabi Isa bin Maryam alaihi salam. Ad-dunya salah satun ta dunya iku ana telu. Ayamun amsi. Ya. La. Ad-dunya te dunya iku salah satu ayamin. Ana telung dina, dunya iku isine dunya mau telung dina. Amsi yaiku kemarin, madha kang wis kliwat apa amsi. Ma biyadika ora ana iku tetep ing dalem tangan ira minhu sanging wingi apa seon suci-wiji. Wagodan lan seesuk la tadri ora ngerti sira atudrikuhu ana ta nemoni sirahu ing seesuk amla uta ora. Wa yaumun lan dina antakang utawi sira iku fi tetep ing dalem dina fangtanimhu mongkon jarao sirahu ing dina. Nabi Isa berkata bahwa dunia itu isinya cuma 3 hari. Hari kemarin yang sudah lewat dan kamu sudah tidak punya apa-apa dari waktu yang lewat itu. Besok yang kamu belum tentu menemuinya, kamu tidak tahu apakah kamu akan menemui besok atau tidak. Dan hari ini yang sedang kamu jalani ini, sekarang ini, maka manfaatkanlah kesempatan sebaik-baiknya. Itaning penjara, manfaatkan kesempatan sebaik-baiknya untuk kebaikanmu. Wa summa qala Abi Dzar al-Ghifari radhiyallahu anhu, nuli ana ta ora krungu sira ing dawuhe Abi Dzar al-Ghifari radhiyallahu anhu, sahabat Abi Dzar. Ad-dunya ta dunya iku salah satu saatin ana 3 menit. 3 menit. Saatun yaiku sak menit padut kang wis kliwat. Wa sa'atun lan sak menit anta kang utahe sira kuwi tetep ing dalem saah. Wa sa'atun lan sak menit la tadri kang ora ngerti sira atudrikuha ana ta nemu sira ing saah amla utawa ora. Walasta mengko ora ana sapa sira iku tamliku nguasani sira bil haqiqati kelawan hakikate illa sa'atan wahidatan kejaba saat siji tok. Idil mautu krana tae mati iku min saatin ila saatin, iku saking saat maring saat. Ya. Iki dudu saat sing adzan maghrib iku dudu. Jarene nek poso iki sing paling terkenal iku saat. Mergo ditenteni wong wayahe ndekne adzan saat adzan maghrib ngono seneng kabeh. Sing kono meneh yang selalu ada yang badannya terlalu lemah sehingga selalu butuh bantuan orang. Siapa? Syukur. Kenapa? Syukur itu tidak pernah bisa manjat sendiri, harus dipanjatkan. Marilah kita memanjatkan syukur. Karena syukur gak bisa manjat sendiri.
Nah, Abu Dzar Al-Ghifari berkata bahwa dunia itu 3 saat saja. Saat yang lewat, yang kamu sudah tidak bisa mengambil kembali. Saat yang sekarang kamu ada di dalamnya. Dan saat yang kemudian, yang belum tentu kamu akan menemuinya. Maka pada hakikatnya kamu tidak punya apapun selain saat yang sekarang kamu sedang ada di dalamnya itu. Satu saat saja yang kamu kuasai. Karena ajal itu dari saat ke saat. Cuma qaula syekhina nuli ana ta ora krungu sira ing dawuhe guru ingsun. Gurune Imam Ghazali rahimahullah, ad-dunya salah satu anfasin. Niki Guru Imam Ghazali malah ngendika dunya iku 3 pira-pira napas. Nafasun yaiku sak nafas mado kang wis kliwat apa nafas, amil takang ngamal sira ing dalem nafas kang wis kliwat maing barang amil takang ngamal sira, wa nafasun lan sak nafas anta kang utahe sira iku tetep ing dalem nafas, wa nafasun lan sak nafas la tadri kang ora ngerti sira atudriku ana ta nemoni sira ing nafas amlau ta ora. Nafas yang sudah lewat, kamu sudah lakukan apa yang kamu lakukan di dalam nafas yang lewat itu. Nafas yang sekarang ini, dan nafas yang kemudian yang kamu tidak tahu apakah kamu akan menemuinya atau tidak. Ilkam mim mutanafisin. Krana pirang-pirang utawi wong kang bernapas, nafasan ing sak napas, fafaja'ahu mongko dadak, ya, datang dengan mendadak. Hu ing mutanafis apa al mautu mati qablan nafasil akhari ing dalam sedurunge nafas kang meneh. Banyak orang yang bernafas dan sebelum nafas berikutnya mendadak dia mati, itu banyak. Falasta mengko ora ana sira iku tamliku nguasani sira illa nafasan kejaba ing nafas wahidan kang siji bil haqiqati kelawan hakikate layang man ora nek dina wala saatan ora nek saat. Ini cuma napas, dari napas ke napas, tidak sampai hari ke hari, tidak sampai jam ke jam, tidak sampai menit ke menit. Dari napas ke napas. Fabadir mongko age-age sira fi hadhihi nafasi ing dalam ikilah napas al-wahidi kang siji ila taat marang taat qabla ayyafuta sadurunge ento pot apa nafas. Ya. Ya. Maka nafas yang satu ini manfaatkan betul untuk taat kepada Allah sebelum hilang. Karena kalau sudah selesai nafas ini, nafas berikutnya kamu tidak tahu apakah masih ada nafasmu atau tidak. Wa ila taubat lan maring tobat dan segeralah bertobat. Fala Allah kamu menawa sira fil nafas tsani dalam nafas kang kedua, nafas berikutnya iku tamutu mati sira. Tobat di nafas yang ini. Ya. Kamu tidak tahu apakah dalam nafas berikutnya kamu masih hidup atau enggak. Wala tahtamma lan ojo mrihatinake sira berezeki kelan rezeki. Fala allaka mongko menawa sira iku la ta'isyu ora urip sira. Fatah taja mongko fala allaka mongko menawa sira iku la ta'isyu ora urip sira. Fatah taja mongko butuhake sira ilahi maring rezeki. Ya, tidak usah khawatir dengan rezeki. Wong belum tentu kamu masih hidup untuk membutuhkannya. Ya. Kamu wis mangan. Wis mangan maghrib ya. Wis untuk jajan mangan wis. Wis. Ya. Engko sahur apa ora usah mbok pikir, durung karuan urip kok kowe. Ora usah pikir. Payaku mongko ana waktu ka waktu iku doian ilang. Walhamulan ana apa keprihatinan iku fadilan berlebihan. Ya. Wa malan iku lan utawi apa iku asa ayah tamah menawa-menawa apa yen to prihatinake sapa insan wong berezeki kelan rezeki liyaumin wahidin kedue dina dina kang siji au saaten to saat wahidatin kang siji au nafasin to nafas wahidatin kang siji. Untuk apa orang mengkhawatirkan rezeki dari hari ke hari, dari jam ke jam, dari napas ke napas? Ya. Ama
tazkuru ana ta ora eling sira ma ing barang kala kang ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam li Usama tamaring Usama. Dadi ana sahabat sing asmane Usama, ana wong jenenge Usama yang membeli dengan ijon. Beli dengan ijon, bayar sekarang, barangnya diserahkan nanti di kemudian hari. Jadi ngene ketika kanjeng Nabi. Ama ta'jabuna. Ana ta ora padha gawok sira kabeh min Usamata sanging Usama al-Mustari kang tuku bisa bersahrin kelawan tenggang sebulan. Di membeli sekarang, membayar sekarang dan barangnya diserahkan sebulan kemudian. Ya. Inna Usama tasdune Usama iku latawil amali yakti dawa pengangen-angene. Wallahi demi Allah, ma wadatu ora nyelehake sapa ingsun kodaman ing sak delamaan, sak langkah. Fadlantu mongko nyono sapa ingsun ani ing sedune ingsun iku arfauha. Ngangkat sapa ingsun ha ing kodam, ha ing delamaan wala luqmatan lan ora nek sak puluhan fanozantu mongko fadonantur mongko nyono sapa ingsun ane ing sedune ingsun iku astihuha ngelek sapa ingsun ha ing puluhan hatta yudrikane sehingga nemoni ing ingsun apa al mautu mati waladzi nafsi lan demi zat nafsi kang utawi awak ingsun iku biadi ing dalam kekuasaane lagi inna masdune barang tu aduna kang den janjeni sira kabeh iku laaten yekti bakal teko wa ma hale ora ana antum ta sira kabeh iku bubuk jizina kelawan apa ngalahake kabeh tegese bisa mengatasinya. Nabi berkata, apa kalian tidak heran dengan Usama itu? Dia membeli sesuatu dengan penundaan sebulan, dengan tenggang waktu sebulan. Dia ini memperpanjang angan. Usama ini memperpanjang angan. Aku ini, kata kanjeng Nabi, aku ini tidak pernah meletakkan satu kakiku, ya. Sampai kemudian mengangkatnya atau aku tidak pernah meletakkan satu kakiku dan aku berpikir akan mengangkatnya atau satu puluhan bahasa Indonesia puluhan ya? Hah? Apa puluhan? Angel tahu suapan kan mbok kene nol puluhan dong kaki puluhan tau. Satu puluhan. Nah, nanti kamu lihat puluhan itu kayak apa. Ya. Satu puluhan sampai aku menelannya dan aku mengira akan menelannya sebelum kematian menemuiku. Jadi kanjeng Nabi itu tidak pernah merasa pasti, tidak pernah menganggap pasti bahwa ketika meletakkan kaki belum akan menemui mati sebelum mengangkatnya. Dan ketika memuluk itu ya, belum akan mati sebelum menelannya, tidak pernah. Maka Nabi memperingatkan, ingatlah kalian semua bahwa apa yang dijanjikan kepada kalian apa? Yaitu kematian. Kematian pasti akan datang kematian itu dan kalian tidak mungkin bisa menghindarinya, tidak mungkin bisa mengatasinya. Ya. Faizaban anta moko nalikane tawi sira ayyuhal rajulu he wong iku tadzakarta eling angen-angen sira hadal azkara ing pira-pira pengeling-eling wa wazab talat ngulinaake sira ala zalika ing atase mengkono-mengkono eling bili adati kelan bulan baleni wa tikrori lan yo bulan baleni qasura mongko dadi cendhek apa amaluka penganganan ira biidznillah taala kelawan izine Allah taala fahina idan ing moko ing dalem nalika iku taro ningali sira nafsaka ing awak sira
ing awak ira kudu badiru age-age apa nafsu ka ila taati meneng taat wa ta'jilu lan ya age-age apa nafsu ka wa tu'ajjilu ya wa tu'ajjilu ya wa tu'ajjilu lan menyegerakan apa nafsu ka taubataka ing tobat ira fatas putu mongko gugur angkasa ing sira apa maksiatuka maksiat ira dosane maksiatmu tegese wa tazhadu lan zuhud sira fi dunya ing dalam donya wa talabihalan golek donya fayakhifu mongko dadi enteng apa hisabuka hisab ira wa tabiatuka lan tuntutan ira wa yaqaulan tumiba apa qalbuka ira fi tadakkuril akhirat ing dalem ngeling akhirat wa ahwaliha lan pira-pira kesusahane akhirat wa ma huwa ya kan kesusahane akhirat titik ya. Dan maka ini segala peringatan ini kalau kamu ingat-ingat dan kamu biasakan untuk mengulang-ulang mengingatnya, maka dengan izin Allah engkau akan bersegera untuk melakukan ibadah, menyegerakan tobat sehingga gugur dosa-dosa maksiatmu, engkau akan menjadi zuhud kepada dunia dan menjadi ringan hisabmu dan tuntutan-tuntutan atas dirimu dan hatimu akan mantap bertempat di dalam mengingat akhirat dan kesusahan-kesusahan akhirat. Wa ma huwa lan ora utahe mkono-mkono mazkur illa min nafasin kejaba saking siji nafas ila nafasin maring nafas liyane. Tasiru kang dadi sira ilaiha maring nafas. Wa tu'ayinu halan nyatakake sira ha ing nafas wahidan fawahidan. Ya. Dan semua itu terjadi dari nafas ke nafas ya. Dan kamu mengalaminya dari nafas ke nafas satu persatu ya. Fatazulu mongko ilang angkasa sira apa alqaswatu kerasnya hati wa tabdulan lan pertelo laka kedue sira apa arriqatu lemes wa safatu lan kejernihan wa tastairu wa tastasyiru lan ngrasakake sira ing dalika ing dalem nalikane iku al khaufa ing wedi minallahi taala saing Allah taala wal khasyata lan ya wedi fastaqim mongko dadi jejeg laka kedue sira apa amru ibadatika urusan ibadah ira wa yakwi lan dadi kuat apa arroja'u pengarep-arep fi antas ta'idda ing dalem yen to siap-siap sira fi afiatika mempersiapkan sira fi afiatika ing dalem kasantosan ira wa tazfaru lan mekoleh sira bil muradi kelawan kang den arepake fi akibatika ing dalem masa depan ira yaiku akhirat wa kullu dzalika lan saben-saben time kun mazkur ba'da fadillah taala ing dalem sawise kemurahane Allah taala iku bisa babi hadil khoslati sebab ikilah tingkah allati hiya kang utahe tingkah iku qisarul amali cendeke pengangen-angen ya. Jadi semua itu pendek kata ya akan menghilangkan kekerasan hatimu menjadi lemas dan jernih, engkau menjadi merasakan takut kepada Allah, menjadi lurus ibadahmu, menjadi semakin kuat pengharapanmu akan persiapan untuk kesejahteraanmu di akhirat nanti, dan kamu akan memperoleh apa yang kamu inginkan di akhirat nanti. Dan semua itu ya sesudah pertolongan Allah ya disebabkan oleh memperpendek angan-angan. Na'am wallahu a'lam bishawab.